Jeblok ning ndi iki? Aduh, kacau iki. Bos, tak mungi. Apa, Bos? Sampai ngerti dompet. Gak ngeroh loh. Lah ngerti aku, Mas. Nek ceplok nang ndi lho? ya mbok cebloke ning ndi? Wong iki mau aku arep tuku aku ngrogoh. Dompet ngene kok ceblok rene kok. Tenan sampean gak ngerti? Gak ngerti aku. Oh, Aku lho gak nggo dompet iki. ya wis Mas, nekno Mas. Ning ndi yo? Rene lho. Aduh, iki piye iki kacau iki. Oh, meneh iki. Jeblok neng ndi yo? Rene lho blok ini. Aduh, kacau iki. Nek, jalur tahu asin. Yang mana? Iki. Sana, Le. Enak iki. Neng ditolak pasar ki mau kira ki selak ngumbahi lho. Wis nek 2 jam lek ku nunggu ki lek tuku ki nang endi to jane ki. Ngene iki nek ra diparani ra genteng balik lho. Terus kene gak enek motor. Pak Der, kok isih ning kene? Apa to, Rok? Nggone aku ya. Nggone kowe kakakmu kuwi nggone kowe sapa nggone kowe iki? Lah ket ora balik-balik. Kehilangan dompet aku, Rok. Ah, kapok. Salah kok gunting aku ra gelem ilang to dompetmu. Lah kok iso ilang ning endi lho dompete? Ya mbok aku gak ngerti jebloke ning ndi, gak ngerti aku, Rok. Dompetnya warna apa kira-kira? Ireng. Oh alah, kayak mungkin di pasar ki enek wara-wara nemu dompet warna ireng. Tenan, Rok. Sing nemu-nemu mbah-mbah. Omahe sandhe omahku, cedhak omahku. Tenan opo iki, Rok? Tenang. Mosok, Rok? Iya, engko tak takokane.